Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah, dinten niki kita badhe sinau basa Jawa bareng kali Bu Kiha. Pada tema 6, air, bumi, dan matahari. Monggo sareng-sareng dibuka buku LKS Basa Jawane halaman kali doso. Tema 6, air, bumi, dan matahari. Nah, ing halaman berikute ana cerita sing judule utawa ira-irae bendungan gerak sembayat. Bukia badhe macaken teks cerita bendungan gerak sembayat. Mangke coba kalian jawab gladen setunggal sawise Bukiha macaken teks cerita bendungan gerak sembayat. Siap? Bendungan gerak sembayat. Bendungan gerak sembayat dicekak BGS sing disingkat BGS. BGS iku salah sijine bendungan sing bendung Bengawan Solo. Diarani bendungan gerak amarga dhuwure bendungan bisa digerakno. Yen mangsa ketiga itu anak-anak musim panas. Pintu air bendungan ditutup utawa didhuwurno supaya banyune ora entek milih ning segara kabeh. Yen mangsa rendeng itu musim hujan ya anak-anak ya. Yen mangsa rendeng pintu air bendungan gerak dibuka supaya ora amber banjiri warga Gresik. Manfaat bendungan gerak sembayat sing utama yaiku 1. Ngatur iline banyu Bengawan Solo, pengendali banjir. Jadi aliran air itu dikendalikan. 2. Bisa kanggo mbanyoni sawah lan tambak. Nah, untuk pengairan sawah dan tambak-tambak. 3. Bisa kanggo bahan baku air minum Gresik utawa PDAM. 4. Bisa kanggo papan wisata. Bendungan gerak sembayat BGS iku papane ana ing Desa Sidomukti. Lah bendungan gerak sembayat itu anak-anak tempatnya ada di Desa Sidomukti. Geneo diarani bendungan gerak sembayat, kok ora bendungan gerak Sidomukti? Kenapa kok dinamakan bendungan gerak sembayat? Kok bukan bendungan gerak Sidomukti? Nah, proyek bangunan mau direncanae pancen dibangun ing Desa Sembayat. Amarga bendungan mau banyune arep dienggo air minum, mula ora sida dibangun ning Sembayat. Amarga banyune wis ngandhut banyu asin lan dipindahake nganti Desa Sidomukti. Lah proyek bendungan tadi rencananya mau dibangun di Desa Sembayat karena bendungan tadi airnya akan dibuat sebagai air minum, makanya tidak jadi dibangun di Sembayat karena di Sembayat airnya sudah mengandung air asin. Nah, makanya dipindah ke Desa Sidomukti. Arane proyek tetep bendungan gerak sembayat, senajan panggonane ana ing Desa Sidomukti. Nama proyeknya tetap bendungan gerak sembayat, meskipun tempatnya di Desa Sidomukti. Nah, kanggo ngendhaleni banjir Bengawan Solo dibangun bendungan gerak, yaiku bendungan gerak yang pertama dibangun untuk mengendalikan banjir dari Bengawan Solo yaitu nomor 1 bendungan gerak Babat di Babat Kabupaten Lamongan pada tahun 2004. 2. Bendungan gerak Bojonegoro tahun 2012. 3. Bendungan gerak Sembayat tahun 2016 nduk Kabupaten Gresik. Nah, sing kita bahas iku wau. Nomor 4 atau nomor sekawan bendungan gerak Karangnongko Kabupaten Bojonegoro. Iki sik lagi dibangun.
Nah, anak-anak, sakniki kalian coba jawab soal ing Gladen setunggal. Dijelaskan Bu Guru dulu. Nomor setunggal, opo ira-irae wacan ing ndur? Iku mau, ira-ira iku judul ya anak-anak. Kalian bisa jawab sendiri. Nomor loro, BGS iku panggonane ono ing ndi? Nah, kalian bisa jawab ya. Tadi dijelaskan Bu Gia ada di mana. Nomor telu, diarani bendungan gerak amarga. Nah, dinamakan bendungan gerak itu karena apa? Di paragraf pertama sudah dijelaskan Bu Gia. Nomor 4, bendungan mau sing dibendung yaiku. Nah, bendungan tadi yang dibendung apanya? Nah, apa yang dibendung dari bendungan tadi? Sudah jelas? Bengawan apa tadi yang dibendung ya? Nomor gangsal, yen mangsa ketiga pintu air ditutup supaya apa? Sudah jelas di situ sudah ada di paragraf pertama. Nomor 6, tamatno gambar bendungan mau, pintu aire sing bisa dibuka lan ditutup kabeh ana pira? Nah, perhatikan gambar di halaman 21 itu pintu airnya itu ada berapa? Coba kalian bisa hitung. Nanti dikoreksi Bu Gia untuk lebih lanjutnya. Coba kalian hitung terlebih dahulu pintu airnya ada berapa. Nomor 7, pemerintah bangun bendungan ing Bengawan Solo iku tujuan sing utamane yaiku kanggo apa? Nah, dikasih Bu Gia kisi-kisi ya. Kanggo ngendhaleni banjir Bengawan Solo dibangun bendungan gerak. Lah pemerintah bangun bendungan ing Bengawan Solo iku tujuane sing utama yaiku kanggo apa? Ngendhalekno apa? Nah, itu kalian jawab sendirian anak ya. Nomor 8, sakliyane kanggo ngendhaleni banjir, BGS iku banyune bakal kanggo apa wae? Lah iku di halaman 21 ada jawabannya, manfaat bendungan gerak sembayat. Lah iku aire bisa dibuat apa wae itu ada di situ ya. Selain kanggo ngendhaleni banjir, banyune bakal kanggo apa di situ sudah ada. Nomor 9, bendungan gerak ing Bengawan Solo sing kawitan dibangun yaiku. Nah, tadi sudah dijelaskan Bu Gia, yang pertama kali dibangun bendungan gerak apa untuk mengendalikan banjir Bengawan Solo ya. Nomor 10, BGS ora sida dibangun ing Sembayat amarga apa? Tadi dijelaskan Bu Gia di halaman 22 yang atas dijelaskan Bu Gia kenapa kok tidak jadi dibangun di Sembayat ya. Coba kalian jawab nomor 1 sampai 10. Nanti kirim ke WA Bu Gia, oke?